update ikan CT ini, CT campur-campur maskot ada CT cendol alias biasa ini ada sebanyak 200 ekor. CT langka ya kira-kira nyemplong nih ya. Ora duwe ya, Aris duwe ya nyemplong nih. Endi Aris nyemplong nih? Ora ding. Nyemplong nih. Kapan? Ini update-nya. Update CT. Cuh. Lah nyapa? Kedalam buten wine moke. Ya kuwi. Alah. Karena akeh kuwi. Tuh penampakannya. Bagus-bagus ya, silakan cek profil. Cek profil, cek profil, jangan inbox. Apa? Oh, sik. Semenit lagi. Aku fokus video panjang lagi. Jong kowe ning delok. Entak iki sing kurang sing sitoke lho iki. Nembus sing sitoke. Yo sik rada. Iki oke nah.